Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu singkal bersama Pak Kartono. Apa kabar Pak Kartono? Baik Pak, Alhamdulillah. Niki mulai nopo namine Pak? Gacar Pak nih. Gacar. Nggih. Gacar itu menjelang gulut gitu Pak. Nggih, damel gulutane niku lho Lombok. Oh. Ini untuk cabe ini. Nah, ini sapinya Pak Kartono yang bohai-bohai. Kemarin ke rumahnya tuh kok gak kepikiran saya mau review kandangnya. Dagongan. Keselemur Pak, keselemur dagongan. Lho kula niku medal dugi lho. Lah lho kok gak gawe video nih kandang aku ya aku. Oh, pondok nika lho biasa nggih ngapuji. Nggih, wingi rasik teng mriku wingi. Oh. Nggih terus dangu Dek. Nggih. Nah, ini di pegunungan yang masih ada pohon kelapa. Soalnya kelapa ini kadang kurang baik kalau di ketinggian seperti ini. Oh, truknya tetes. Nah, itu masih pipis. Niki jenis sapi napa Pak karek sing ireng coklat nih? Sembawa Pak. Sembawa lek sing putih. Sing putih niku peranaan dugi PO. Oh, peranaan PO sing damel cikar-cikar niku Nggih, nggih. sing wonten punuke niki lak mboten wonten punuke alek niki. Nggih, wonten kedik nggih niku. Nggih. Mek niru putih tok. Peranaan PO nggih. Mek sikile malih ndek ya Pak ya. Nggih. Lek PO niku lak dawa dawa sikile nggih. Nggih. Tur-tur PO niki. Nggih. Ya, ini termasuk sapi lokal ini. Nggih. Saman kok remen sapi biasa Pak timbangannya sapi sing turunan luar nih. Nggih, seneng elek gamel brojo ngeten mboten melet Pak, mboten ngongsrong. Oh. Makane. Berarti Pak. Mana kok Cak Saiul iku seneng sapi cilik-cilik ya kok rusa-rusa ya. Nggih. Nek jenisnya abang-abang ke ndek ngatuji barang niku ngongsrongan Pak niku. Oh, sapi gedhe gede soalnya nggih. Nggih. Sapi luar. Nah, emang apa ya, sapi lokal atau nasional Indonesia itu kalau dipandang kayak gak menarik Pak ya. Nggih. Tapi kalau buat bekerja, Masih regane murah Pak ngeten iki. nggih. Tapi gawe kerja ora rewel Pak nggih. Nggih. Harganya murah, tenaganya kuat. Tapi kenapa ya di pasaran kok murah gitu loh. Padahal barangnya kuat gitu loh. Nggih. Ya. Nggih, branguse Cak Asim niku wau nggih melet soalnya. Nggih. Bapak ya karena gak tau metu lek. Nggih paling. Nggih. Oh, mboten sing irengan iki wau. Nggih. Brangus niku luar nopo Indonesia ya, Pak? Asline nggih luar Pak. Luar nggih. Oh. Nggih. Sapi brangus niku lak sing ireng mlos niku. Nggih.
Berarti anu bakar nggih, sapi-sapi luar ku mek oleh dadeg ketok nggih. Nggih Pak, damel ana daging-dagingan asline Pak. Oh, asline nggih, bener Pak. Mboten damel borong ngeten iki. Heeh, lek gawe ngene sangur yang cilik-cilik tapi rikat ya, Pak, ya. Nggih. Nek gira wonten pinten, Pak? Kali Pak. Oh, anake niki. Anu babon kali Oh. nggih rada cilik, mek yugane niki setunggal 3 kali mbeng. Berarti sing saged didamel 3, Pak. Nggih tasik belajar winginane kula beto mriki. Sing pundi? Sing ning griya setunggal. Oh. Sapa do nek Suwartono ngoten niku. Oh, nggih. Nah, ini sahabat Kanyawara. Memang para pengendali ini ada yang fanatik di sapi lokal walaupun tampilannya mungkin kecil mungil ya. Tapi gak rewelan ya, Pak ya. Mboten. Mboten siap. Ya. Kena dijak ngoyo. Nek dijak nyarutang, Pak. Nah, iki dijak nyaur. Iya lek utangnya sak gulu ya sak ero arek. Kata Pak Kartono, sapi lokal kayak gini-gini itu bisa diajak nyaur utang. Lelek sapine belingnya mboten purun Nggih ta. mboten saged gelem nyarutang, Pak. Gak ndang cair-cair tau. Nggih, ya. nggih. Sengko ta dompetnya jerakan. Ya. Iya, iki sapi Cikaran wajahe. Ya. Mek sungune wis berubah nggih, Pak. Nggih, anyene mudhun, bengkong mudhun. Lek sapi PO niku lak lurus nggih. Nggih, jejer-jejer. Munggah. Nah, ini Pak Kartono pakai topi Nippon. Topinya Nippon waktu jajah Indonesia kayak gitu. Pak berjuang biyen lho, Pak. Zaman berjuang ya. Ya. Ini Oh, topi multifungsi, bisa melindungi telinga dari dingin. Kalau panas itu bisa melindungi dari matahari. Ini udah agak siang nih. Ya. Ish. Lek di griya kandange nggih di wingkinge kene jagongan niku ta, Pak. Nggih, Pak, ora tak suka Pak kandange, Pak. Oh. Ya. Nah, ini brojolnya Pak Kartono dari besi biar gak ganti-ganti katanya. Anti air, Pak, ini. Anti air. Tapi gak gampang nayangi, Pak nggih. Mboten sing napa sing poten niku lho. Oh, stainless ah. Nggih. Oh. Niki saking kula pilok ireng iki asale. Oh, ngoten. Awalnya nggih putih. Nggih. Nah, demikian sahabat Kanyara video kita bersama Pak Kartono. Matur nuwun nggih, Pak Kar. Nggih, sami-sami, Pak. Nah, saya akhiri. Wallahu muwaffiq ila wa muthariq. Sampeyan nampak terus malam.
Ila wa mudharik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Rahayu. Kalau pengen tahu semoknya bokong sapi ya ini. Pakar ini tiap hari menghadapi bokong semok dari para janda-janda ini. Bendino Pak iki. Rondo apa mau gano lanang ini iki. Nggih. Rondo-rondo loro.